Ayo hobine selingkuh. Kok rumangsaku wong dik ben yo karo kowe barang. Di apal? Oh, kowe ngajak ke pindho malah tak tolak. Aku lho wong setia. Saiki woro-woro ning kene ndak oleh ngono iki. Dudu aku yo. Apa jenenge barang tenan. Wong iki kok suruh rumangsaku. Kowe ngajak selingkuh apa piye? Moh, Ayo lek selingkuh. tapi nek kowe maksa yo gelem. Kok rumangsaku penting dhuwit. Wis ngene aku. Yo nek duit aku ora gablek, sing penting seneng-seneng ngono lho. Ini nek rambutmu iki warnane wis loro putih karo ireng berarti separuh uripmu wis dikantongi ning jero kubur mumpung enak waktu lihatno mehmu kentu yo wis ngono ae Dian tenan. Tapi ruang tenan-tenan. Keri-keri ra enak nih. Awas yo. kowe iki wis tuwek tapi kakean polah. Aku wis tuwek kok kan polah karena masalah enak polahku sing saiki. Iyo asik no. Nyeni kok rumangsaku. Saiki rada nyeni, Pak. Polahku sing saiki. Ya nganggo gaya apa ora wilayah polah. Terus saiki polahku masalah sing tul polahku. Ora iso mbayange. Ndak karo-karuan polahku. Kapan aku iso ndelok kowe polah? Mbak, sampean rondone selamat toh? Iya, sampean kok ngerti ya mas? Yo ngerti lah, aku lo kenal karo selamat. Padahal kuwi rahasia lho we. Rahasia lah kanggo wong-wong toh. Kanggo aku yo ora. Sampean kok iso ngerti nek aku ndek biyen tau rabi Mas Slamet. Lah wonge lho cerita nang aku, makane aku ngerti. 2 tahun mas aku dirabi karo Mas Slamet kae rumahsamu. Lah kok kilat men toh? Kok morong tahun nih? Tapi aku ditinggal karo wong wedok liya, Mas. Ora usah digetuni. Golek liyane selamat kan yo akeh. Piye ngene iki carane golek wong lanang sing padha karo Mas Slametku? Aku wis tau karo Agus yo ora mampeh, karo Mas Pur yo ora enak, karo Mas Imam yo ora puas. Ma, ayo toh. Wis ra betah iki lho. Iki lho korbanmu mamengi rong garing mas, saiki njaluk eneh rumangsaku. Lah bojone dhewe njaluke sak wayah-wayang. Diseli kok ngacengan diatur sithik apa mas? Budal kerja kono. Kowe budal kerja njaluk sik sak crite. Tenang.